Trahing. Hung, ilahing awi kenamastu purnama sidam. Awi kenamastu silat miring wang jagat karono sirang tondo kawe sisaning bisono. Sono sinawung langan mulopes masil stantun lampaing Buddha jinantur tutur kate lotu-lotulat mring labden paradya. Winarsita ngumpama parang Meniskara karna giya tumiyeng jaman purwa. Wisuda trengkang dinama Dama Pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggung sang mringkata. Purwakaning caritara linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu suraosa yen linaras saya karaos mulasari rohang rasa wani roing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo kaca jara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning wakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrating kang kawasa sariratri angit tribawana purwaing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembang. Teman dadya wetanganing dina sasi warsi windukang sarta abad tetekulan tanger kumangkar kesine rambun Jawa pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brunom yang brontoya dadya bebranaan kang tanpa wicalan. Jarmu menungso tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi. Negari-negaripun dita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawija dirinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat negari Hastinapura ya liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina Karna duk ing ngune ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepaing ngeduk kunaning kana kinarya kedatung ing Dwi Pangga. Kapantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Ana gungimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumrah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya tebih ing wada winada anane amung sarwi samat jinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa budi babar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tununggal negari pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah budi daya kuncaraning bangsa leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng sumedine manteng pangestine ingkang ginandha muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana sabenari tiwanci hanggung gumrengeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedeng manembah padaning Bathara Luhung dadi ora harja saisining praja Ngastina
Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih ulah pasiden temah bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur wekasan kula wetu wuwuh matikel-tikel mahanani murahing sandang boga ing negari Ngastina labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja pramila datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutresna. Lah sinentawa ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina dasa 10 nama aran Sri Ratu pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadahaken wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Jaka Pitana Kurupati Destra Rastratmaja Anggendari Suta ya Sang Tri Mamangsah dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbanda remen anggeganjar kawula wisuda nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satustan kang nyantana den ugung kasenengane marma sagung prakadang sami kaduk adigang adigung adiguna yen to ginunggunga lelabing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegekang murweng kawi nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lenggah dampar tentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang medan ginanda wida ing Jebat Kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Tri Gantalpati kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya pendhita ing saka lima peparab Begawan Durnaya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanganing ngering praja madanani saguning janggan wawasi telatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisuwanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwas Sentana Mantri Bupati nayakaning praja handher blabar dumugi ing panguraan Panyayah Samudra tanpa tepi maneka busanane wadya tinon saking Mandra kadi panjraing puspita horeg sawane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dada nama mukal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Astina ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas paring diri ingkang dereng kawedharing lisan
Sritenon ing pasewakan busana aneka warna Sebak puspiteng Udyana yang pancerah sarwa rukma renggeng maneh Narawata ana Prabanya sumirat kenyaring teca liwaran ler kilat sisiring tadet wimbuh kekontom winggih katiuping maruta Hondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat nuwun wangke paman Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali mangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina pawan kula noknon inggih awit ngundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhune wajib boten wonten ingkang angliwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata
Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing boga wastra nirsa sakit Brastaweri tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widadara meksa prajaning Sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma keprabaning Sun pakaryan ingkang mekaten lestarikna Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumengkeming pangabekti nger. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Lole Blegodhog monyor-monyor inggih nger sakalangkung tedha kalingga murda sih panakrami anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka 5 kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing wardaya kacang-canging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayagi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok-non nggih. Nggih, Bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Bapa Penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi dadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Penemban. Inggih Nger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marang ana ngersanipun Kakang Sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jigo werkewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sahanipun ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahendhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang Tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo partikel saha nderek ngembat watang aputung ngajum kumbala kang ruwet. Inggih Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning galih Ger, mbok bilih saged kawedharing kathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglungaken jangga murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar gaduh
danyo bawe raras ratnaning griya Bawa peremban ingkang dadosken pepetenging manah kula Purwakaning carita pinarik nunuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naras sangsaya karaos mulat sarira hangrasa wani urip ing diri rasa rumangsa rumangsani mirjanma ilu kanca jarwa wis sinakut cak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati amresani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Ndarum Hyang Kartika kinurba kudrating kang kawasa sahari ratri hangidri bawana purweng teking duksina gilir guwanti tanpa kembo. Temahan dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sini rambun kaya jawah pating karembiyah. Dadya pepadanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya. Dadya beranakan kang tanpa wicalan. Janma manungsa titah priya wanita saponta-ponta anut golonganing bangsane dhewe-dhewe.
saneggih negaripun Dita ingkang kaekuati Dasa Purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pratiwi kinasoaning akasa kirapiting samudra rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura Liman Benawi Yoga Cahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winasta negari Hastina karna doing muni kang yasa Prabu Hastimurti minangka pepengeduk kunaning kono kinarya kedatoning Dwi Panggo apantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari satus tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa dasar negari kang panjang punjung pasir wukir gemah nipah loh jinawi kerta tata turaharja lah sinten to dasa namane Resi Naropati Ngastina dasa 10 nama aran Sri Ratu Pranyata wong agung Ngastina wirangi den punjeni den kunceni sedane den dadaken wanangah jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jakapitana ya Sang Kurupati Destra Rastratmaja Gendari Suta ya Sang Tripamangsah dasar Nalendra kondang ingrat berbudi berbondo remen ageganjar kawula wisuda nanging kirang marsudi rahing tata krami kadang satus kang nyantana den ugung kesenengane marmo sagung para kadang sami kaduk adigang adigung adiguna nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata lah sinten to wau ingkang kepareng caket mangarsa kaliyan sang nata lenggah mabuka hamari kelu muka lir konjem ing Pratiwi tuhu menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati kaleres paman kalayan sang nata kinarya warangganing sang nata Patih Harya Sengkuni mengkeraken lenggahnya pandhita ing saka lima peparap Sang Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinisepuh ing Ngastina mujanggani ing ring praja kasambet lenggahnya nata ing awangga ya Sang Narpati Basukarna ya Sang Suryawatmaja dene tetindhing para wadya piswanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah Sentana mantri Bupati nayakaning praja hander hamblabar dumugi ing pangurakan panyayah samudra tanpa tepi maneka busanane wadya tinon saking Mandrakadi panjraing puspita sanata dupi mulat sampun pasewakan sampun ketingal anggenggeng mila arsa amedhar sabda dadya mangkono pangudas semaraning drenging dereng kawijiling lesan
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana nyang panjrah sarara renggeng manit narawata ae ana obra prabanyo sumirat kenyaring tecoli peran lir kilat sisiring tadet sisiring tadet wimbuh kekanda mrengin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kungas angi bekti madyaning pasyakan tandya lang-lang katining kang awan sapa-sapa nikeng astina samantara tegang Tegal kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama kanwa Janaka dulur Narada
Om kapangging eka Tegal miluri karya Om jagat mangestu nggara wayah Bathara jagat nun mangke paman Haryo Bapa Durna lan Kakang Nerpati pramila kula ngawontenaken pasewakan ageng krana menika panci wonten saweneng perkawis sing saged ndadosaken petenging manah kula ingkang mekaten kula nyuwun namung supados sami saged paring iguh pertikel saha nderek ngembat watang aputung ngejung gumbala kang ruwet inggih nggih kawula nggih anak Prabu ingkang mekaten ingkang bapa lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi nggih Inggih, Nger. Ingkang bapa ugi cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning kalih, Nger? Mbok bilih saged kawedharing kathah. Sawi lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglongaken jangga. Murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Kayi nadyan kula inggih cumadung dawuh mbok bilih ingkang raka ing ngawangga ing mangke kula saged nderek ngobor ingkang peteng babat ingkang rungkut Yayi Paman Haryo Bapa Penemban saha Kakang Narpati Basukarna ingkang dadosaken petenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni dene suraosipun nawala kalenggan menika wisanggeni badhe kepingin madeg dados Nalendra nanging negari ing badhe pun lenggahi dening wisanggeni menika inggih negari Ngastina menika tegesipun wisanggeni kepingin dadi ratu ing negari Ngastina mongko menawi kula boten maringaken badhe ngangge cara menapa kemawon wisanggeni wontenipun namung derek kepara malah negari Ngastina badhe pun gecah sarana perang menika ing sanget ndadosaken petenging manah pun Duryudana Paman Haryo Bapa Durna menapa dene Kakang Narpati Basukarna Hanjrenggang puspita rum kasiliring samirana ambre sekar gadung kang mangambar kongas gandanira Nggih. Kepareng munjuk atur lepat
Diagung pangaksami nggih kados pundi Paman Haryo? Ngrembak babakan anggenipun wisanggeni badhe kepengin dados ratu nanging kepengin jumeneng nata ing Ngastina menika yen saking pamanggihipun bapa prayoginipun dipun paringaken kemawon to nggih. Kok malah dipun paringaken leripun kados pundi Paman? Langgih to nggih. Kula aturi menggalih cobi. Bilih wisanggeni menika nadyan tasih lare nanging menika mboten namung lare loro sak udon telu sak urupan. Tegesipun mboten namung lare ing sembarangan. Wisanggeni menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun sampun makaping-kaping para Kurawa menika tanding kalian wisanggeni nanging boten saged unggul juritipun. Pramila yen ngantos paduka anak Prabu menika nggondheli negari Ngastina, panginten kula Ngastina menika badhe dados Karang Abang. Saking pengamukipun lan kesektenipun wisanggeni menika lho nggih. Nggih. Nanging menawi negari Ngastina kula paringaken dhateng wisanggeni, lajeng kula sak kadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun ngaten menika. Monggo menawi dampar keprabon lan negari Ngastina dipun paringaken dhateng wisanggeni, menapa mboten kucem asma paduka lan paduka ugi badhe dipun cecedha, dipun cacat kalian para kawula dasih sagung negari Ngastina mriki nalendra mboten saged dados pengayoman nggih. Bawadura kados pundi wawasan Jengandika? Oh, lole. Ger. Mboten kok nami kula barbah pisan. Nanging kula kok sarujuk dhateng aturipun Adipati Haryo. Krana wisanggeni menika pancen lare mboten baen-baen. Lare ingkang sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pununjul ing apa-apa mbrojol ing akrep. Putra Pandhawa ingkang kasektenipun menika sabobat satimbang inggih namung wonten kalih. Inggih menika wisanggeni kaliyan Antasena. Kamangka wisanggeni menika wonten pundi kemawon mboten nate pisah kaliyan pun Antasena. Lah menika lho Ger. Petangan kula wisanggeni menawi sowan wonten negari Ngastina mesti kaliyan Antasena. Lah menika ingkang drawasi sanget. Namung lari kalih mesti saged damel geger. Kurawa saged dibabat. Pramila pun dampar keprabon dipun paringaken mawon wisanggeni kersane ngrasake dadi ratu ten Ngastina. Kakang Durna. Pripun Depati? Lah yen negari Ngastina menika dipun paringaken kalian wisanggeni terus awake dhewe iki arep nandi to Kakang? Wah lah, pados kontrakan Depati. Golek kos-kosan. Yo ngalah wah sampean niku ampun sembrono lho Kakang Durna. Loh. Niku wau pados kontrakane mboten kos-kosan putri. Lho. Wah kula sarujuk niku. Nek ora ya kos-kosan sing bebas. Lah pripun melih? Wisanggeni iki bocah ndukal warisan, nadyan srogal-srogol ora ngerti tata krama, ora iso basa, ning nyatane kekendhalane kasektene kliwat ukur. Napa malih dikancani kaliyan Antasena? Oh, mboten ngantos sak suruping surya Ngastina badhe rubuh. Nggih. Estu leres ngendikanipun Kakang Durna wau nggih anak Prabu. Ning Kakang Durna wonten Ngastina menika dados pujangganing ratu lho Kakang. Dasare nggih guru. Tukang ngulang bab olah kasudebian lan kanuragan tosing balung wileting kulit. Kedahipun Kakang Durna saged golek srana utawi iguh partikel. Lah niki pripun carane supaya wisanggeni digagalke nggone kepengin dadi ratu nang Ngastina? Lah nggih Depati, nggih.
Neng nek musuh bocah loro kuwi mau, bocah niki, kula dhewe ya kudu mikir kaping kalih. Alias mikir 2 kali. Napa saene mengke nek wis anggene sowan mriki diracun mawon. Pripun? Lah diracun pripun niku? Wis anggene niku cah ampuh tenan. Umpama diracun sadurunge unjukan utawi daharan niku diladekke wis anggene nggih pun ngerti nek niku genah ana racune. Ora pripun? Duh. Piye ya? Kula nggih bingung Depate. Mumet niki kula. Nyai, keparenga kula badhe munjuk atur. Nggih, kados pundi Kakang Prabu Ngawunggu? Nyai, menawi kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk senadyan namung senyari jembaring bumi nanging bumi Ngastina menika kedah dipun kai mawi pecahing dada muncrating ludira lan pecating sukma. Yai panjenengan menika Nalendra lho kenging menapa namung ngadepi dhateng bayi wingi sore kemawon kok ajrih sampun Narpati Basukarna wonten negari Ngastina menika pinangka dados senopati. Mangke menawi wisanggeni lan Antasena badhe ngraman badhe kula ajahi jembar Yai. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempahing kaca Goroda Gororeka giri-giri Goroda Gororeka giri-giri gumregut makut mangajab wau to eca denya samimbal wacana nanging caritane bebasan ang lenggahi kanyut minangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecoh minangka durung abang ida dereng mancing pertala saru geger paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Menika pisawanipun Bambang Wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa dadosaken hara ing pasewakan kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan